Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Monggo kita ngaos sesarengan wonten ing wekdal menika kita deres Quran surat At-Thariq ayat 1 dumugi ayat 17. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Kula nyuwun pangreksa dumateng Gusti Allah saking pagodhanipun setan ingkang dipun ranjam. Bismillahirrahmanirrahim. Kelawan asma Allah ingkang Maha Mirah, Maha Asih. Was-samaa'i wat-thariq. Demi langit lan kang teka ana ing wayah wengi. Wa ma adraka mat-thariq. Lan apa to sira mangerti apa to kang teka ana ing wayah wengi iku? An-najmus saqib, yaiku lintang kang sinare terang. In kullu nafsin lamma 'alaiha khafidh. Saben wong mesti ana penjagane. Fal yanzuril insanu mimma khuliq. Monggo supaya manungsa iku nggatekake sangka apa dheweke diciptakake. Khuliqa mimma indafiq. Dheweke diciptakake sangka banyu kang disemprotake. Yakhruju min bainis sulbi wat-taraib. Kang metu sangka antarane geger utawa sulbi lan iga-iga. Innahu ala raj'ihi laqadir. Yakti Allah bener-bener kuwasa kanggo mbalekake yaiku urip sakwuse mati. Yauma tublas sarair. Ana ing dina kang diketokake kabeh rahasia. Fama lahu min quwwatin wala nasir. Mongko manungsa ora duwe kekuatan lan uga ora duwe wong kang nulungi. Was-samaa'i dzatir raj'i. Demi langit kang nggawa udan. Wal ardi dzatis sad'i. Lan bumi kang duweni tetukulan. Innahu laqaulun fasl. Satemene Al-Qur'an iku bener-bener firman pemisah antarane kang becik lan kang ala. Wa ma huwa bil hazl. Lan Al-Qur'an iku dudu pangucap kang lucu. Innahum yakiduna kaida. Satemene wong-wong kafir iku duwe rencana ngapusi kang ala. Wa aqidu kaida. Lan ingsun Allah uga gawe rencana kang jitu. Famahhilil kafirina amhilhum ruwaida. Mongko wenehana wektu mundur marang wong-wong kafir. Wenehana dheweke kesempatan sawetara wektu. Shadaqallahul azim. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.